Salam sehat bolong arit. Salam sehat akal, pikiran sing jernih bolo. Ya apa sehat kabeh bolo? Bolo ngarit. Lek awak dhewe iki mek belajar ngonten bolo. Maki wis ngaritan ya panggah ngonten bolo. Kanggo bolo-bolo sing kait-kait gawe video diupload, khususnya awak dhewe ojo sampai mengikuti wong-wong sing wis viral, sing pengikute wis akeh, follower wis akeh. Percuma. Krono apa awak dhewe gak mungkin diikuti mbek wong-wong iku. Ojo mengikuti, ndelok videone awak dhewe ae wegah. Apa maneh potongane wong ngarit ngene. Salam waras, salam sehat bolo ngarit, sehat sak pikirane. Apa ngono bolo?